wong cinta tidak harus memiliki. Ngono lho. Ya kan Pak Marco nah. Ya Rana. Cinta tidak harus memiliki ya nah ya. Oh, bener ah. Ngajal kowe. Aku cinta karo kono bojone mbok penesu. Nek tidak harus memiliki. Wong cinta ora oleh. Ngajal. Aku karo kowe lengok ketek. Ora tenanan lho ngun. Batin mangun wah awas ya Sumiati incer. Ini kata kono ngebel-ngebel apa-apa. Uling-ulingan wis ra urusan. Apa jeneng wong nekat nang gagas sama tenan. Ibarat becak tanpa roda. Ini dodol sepira masalah sing penting YouTube jalan. Ya masih kaya. Masih kaya wah jos Pak Cemplon. Itu namanya punjul subscribe ini. 75. 70. Aja sing mangun jaya kuwi tang mleh punjul. 75. Geleling mulah. 75. Nasibnya nasib apik ya. 75 rumah. Langsung senengane kan. Tembloni Pak Cari kaya Pak Lurah. Wah, barang ngopir gawe murah. Murah di sak kabupaten. Itu beri ana siji, loro, telu, papat. Kuwi ayo mulang keri kuwi. Anyar ya Mas ya? Nggih. Yeah. Sune sukses ngerti aku ya. Nggih. Asa gur meneng ae ta. Ayo mangan lho contone buat duit ae. Ya. Kerjain aja dari YouTube. Nanggung aku anjuran aku gue degem dibully. Orang kalian yang mulia. Mungkin syarat yang menunggu gue kok. Aku dibilang mina syaitan irajim. Bismillahirrahmanirrahim. Niat esok nyambut kafe. Gue lihat rezeki sing kalah. Sing tunggu ben seneng. Bakul melu seneng. Dari rezeki kalah. Alhamdulillah. Dimakan keluarga. Anak istri peredaran darah lancar. Insya Allah laris. Gue tangannya laris kafe. Insya Allah. Tadi tunggu ya orang gue wae dewi tok. Gue lingkungan barang pak gitu. Lingkungan didongake, dongone dongape, dongake wong tok ganjaran. Itu pahala dongake elek dosa ya. Terus nek bali barang kan repot ya. Lho, ora kan ngono ya. Kae sik. Ki nggo ada duit. Ngene kebak sak tas kresek iki klire. Ngene iki. Kebak sak meneh ditono 6,3 triliun. Padha dite bank kenturi. Kantore nang ndi? Nang ngono petan ngintan titik ya. Kau tahu dana tak? Tahu. Aku tadi kau nak. Siapa? Tak kau ikut yang rendeng. Yesus ke apa? Rendeng kau nak? Kau ikut. Buah. Lo gue Mbak Marco nah iseng wah kata wah jangan kau jadi boneka ya, ya kau jadi boneka. Sayangnya dibuci. Tapi pakai wajah kakang ni aku. Orang pakai wajah, orang pakai wajah ni yang mikir aku. Ya kape wang mikir, orang mikir bongkok no. Ini mikir aja banter-banter bisa mau virus ini ki biasa-biasa mawon. Lu kono mikir banter. Ah cepet. Pak ini saya belum. Petang atau saya wis sanggup nih. Nek orang gak sanggup tidak digerak tipis. Nek gue justru nanti bingung. Iya. Bocemu dinas mas. Dinas. Oh iya. Tak dongake lancar mas ya. Keluarga kamu tak dongake ayam tentrem ya. Gue tak dongake panjang umur ya. Kamu yang itu. Antinya dewe. Lo kafe lagi. Panjang umur kok kancane sak donya mati kabeh urip dhewe. Ora ndek kanca dingak-dingak. Nggede sak juta wirawiri nyang arep bakul sate ora nembeng banget tempe darah didali ya. Ser. Apa jar gocek sik Mas ya? Jadi perlu Mas hiburan. Wangane lumayan kono mikir bianter banget. Tenan kuwi akhirnya apa? Tekanan darah tinggi. Bianter banget iki. Ya setruk. Mesake, mesake ngopeni nek setruk ngenten. Asing setruk penak wae ya, ditulang ditusi, air mangap ditulang. Ale ngopeni kuwi. Ya. Wes wes. Iki nomor loro iki, ayo apa? Ayo ayo bulan. Ayo bulan, ganti ayo tobe ngono. Ayo bulan. Iki Mas Eko Prima sing ganteng iki lho. Iki sing ngarep pertama kali ya kuwi. Tidak lupa perjuangan dia Mas Miran pertama kali ngene ku. Saya gawe channel bareng alhamdulillah ya. Dite bagi dua karo kuwi ya. Wis tak oke lho Mas. Wis atus bunjel Mas dilare. Kepada alhamdulillah. Hi sing anyar bejane nasibe apik kuwi ya. Wagu anyar langsung wah bol sedian tenan edan. Mangun jaya. Jos lho. Sing ngono wae. Aku dira tak siarke kok channel channel enggak kayak iki Mas kok lho channel iki. Wisane dite. Jos sembrono. Hah? Mbah ora. Endi?
Gawe nek wage minggu legi ya ireng. Lah kan iki oke kaosene nggih iki. Sembrono padha cah tipis. Oke tunggale. Saklusine padha. Ya ora ireng abang, sing abang ya duwe ijo ya duwe. Yo. Model terbaru. Ora nyanduk-nyanduk rada mundur sithik kuwi. Lah mundur sithik. Nyanduk-nyanduk medeni mosok ngene yo tengok. Yo tengok ngene. Lah kancamu lho. Lah wis tengok ngene. Wara dengene sithik ngono, kok tegang banget iki. Jiane nyenganglang. Rono suarane. Suarane lambemu. Ayo ora iso tak melet rono suarane. Nggih, asli ora iso ngunake pengnya ayo diceleng. Aku duwe ora iso. Iso ngunake peng. Terus teko ora bengkong. Headshot. Head lurus. Ayo ana mutak kok ora bengkong. Bengkong iki, Pak. Bengkong iki, Pak. Ana beda. Rono suarane. 75 banter ya rusak iki ku ngawur wae 70 sida Mas Dite sapa Mas wah telek cekel Mas gue pengalaman cekel kenapa kali Mbak Mas mangan cara Mas Gibran Kartasura termasuk Solo iya salam buat Mas Gibran nggih nggih wali kota Solo salam dari Pak Cemplon ya ora teko dari ora salam eh jangan sembrono Mas Gibran iki hebat le tenan iki. Rono suarane. Ora ajake pecat. Nggih, graji ajake. Regane ora salah nang 75, Dik. 75, Dik. Kata, Dik. 70, 70, 50, 45. 40. 60. 70. Nyo disuting ngono kuwi, kuwi, kuwi. YouTuber anyar kuwi nyo, cekel ngono. Mas ayo tobi. 75, 70, 70, 50. Tak jandalke ta? Sakit. Itu enggak setra lagi. Ora. Di motor anyar sembrono. Tapi lha kene. Dilemeki. Dilemeki. Ora. Kowe jare. Iki anyar 35 juta. Ya, talen iki ne lah iki. Lunas lho iki. Wes lunas piye? Kok sing ngawet. 70 swida 50. 45. 40 bayar. 35 tuku neng. Kari dhewe 30. Lho. Nah, kita kata. Lah. Lah iki jeneng Udawa ya iki. Asline Udara. Ning nyangene tak ganti Udawa. Kowe kenal Heri barang? Heri sapa? Heri kucingan. Kowe kenal? Heri kucingan jawab ora? Kenal ora? Ora. Ora kenal ya wis mung tekok kok aku. Tambah 5. Kaose pake tinggo legi tinggo lho. Kone mangan jaya. Beda. Beda mudeng ora? 75. 70, swita, seket, 65, dah, eh? Tuku, oke nih, dite sih, oke nih, dite. Mana lali? Adale rong pulo. Adale, ya apa nih? Ya, oke nih, dite sih, barangnya kari ya. Rasa, aku nanti tak persen nih, barang rari mangsa ini. Pitam bro, ya itu 15 lagi ini. Apaan nih? Persen nih. Tak perlu kan aku malas tak ngaku wae. Kelingan. Pitem kelingan wae. Iya. Mati dijeli, mati kok kene iku jeli ya, keri ya. Ora rasa mulih ta? Lah sing kon gak isi jika jare polo rungkas ngono kan digutakan. Apa aku bosmu apa piye? Wong aku dudu bosmu ya nang bunga kono kuwi lho. Kuwi lho kuwi wong e. Wong lan duwe kono kok. Latih sik kae sik. Ndak entek. Aku rene mau ndek kok. Nek alhamdulillah ya. Aja nembung meneh kecuali nek kowe dikek dhewe ya. Iya. Lah iya. Ya ngun ya. Lah iya. Ya ra Mas. Eka ya. Ya yo. Tak yo. Apa apa? Ya nah, mar kana. Jadi si Jikas Pak. Kaos lampu. Kaos iki yo kaos lampu. Lampu. Metro Mas. Ya siji. Kaos bekas. Kaos bekas arema. Gula tuku kono. Tapi ya. Gaji. Berapa biasane? 30 sapa? 70.000 kembali ya. Nih. Wis ana tren. Nih, gaji 30.000. Wis apal ta, Mas? Ya. Kerasa gratis. Kerasa gratis. Kerasa gratis. Gaji. Ya sih, rasa gratis. Gratis telung mulai ibu. Kenapa lo tadi rekan kembali 20.000. Kue kerap tuku tadi. Sama tak dong, nggak ada di tentara purun deh. Orang yang ngajak.
Tentara Majapahit, Pak De. Tugasnya yang Gunung Kemukus. Kowe nyang nang dikai anduk cilik. Gelap. Sopo? Welat. Ayo tobe. Ya. 30.000 meneh padha apal kabeh rasa tak jongke do ngacung dhewe. Dadi kowe tuku jampi ra kowe teko. Kowe rene jam 3 to? Jam 8 ya aku wis teko kene. Jam 8 aku wis nang omah kok. Kowe rada mundur rene sithik. Tak sama maju-maju. Waduh. Ya tolong mulai menang lagi. 3-1. Gak ada. Saya dijeli sik lampune masih 5 watan nggih Mas ya. Niki. Nanti sepele tuku lampu mati gak lagi dijeli mriki tak jeli. Tanpa potongan. Antara itu bakle mang cek-cek setrum dah sih ya. Tambah lur mulai. Dadi 3 nggih. Aku ora tau ngapusin ora kepepet. Tenan aku. Ya bojone kancaku ayu seneng karo aku gak selingkuh aku mah. Wong ayu ya kaya markonah ngono kuwi. Ning duduk kuwi lho Mas. Bojone cemburu. Repot. Ya, pas ya. Tanya, mau ya wis. Ya, hai. Isi-isi wis kaya. Aku ya. Padha mana? Siji 5.000, 5 watan. Selasi piro? Papat. Papat. 20.000. Rene. Sama le bingkil ya mas, si bingkil ya, senar, bingkil, singgirannya melandang. Kuku di dolna. Mas Iman, ini Mas Apri ya, oke, Bapak Apri jana. Udah, betul kan Bapak Apri, makasih ya. Kuku di kuku bengkel, di kuku ngelap. Mangga mana? Iku regot-regot iki kene ora apa ora ilang. Ora ilang apa kok jerak. Ilang sapa lek jika mangane jupet pirang-pirang ya ketoran sekecuting kok masa ilang. Apa ilang ora ngerti. Ha. Amas copet, kopet. Plastik gratis. Plastik tok. Lali Mas. Nanti rada mundur sithik ribet-ribet. Meteran 70 harma. Nggak ngukur dawane sepira heh 13.5 tengok tengok iki 13 selawe 20 15 14 relas 10.000 sang malu 5.000 tetep gak gelem 5.000 mangane 5.000 lho wong wedake ngacung kok mule nang ra ngacung iki balon nggih masak le ngacung gak ora cah wadon. Oh wis ta. Ngukur bojomu ta panis. Hah? Ayo. Mbok akal ya, Pak. Napa nih? Meteran. Kembali 5.000. Nih. Meteran. Sisi-sisi. Sok 5.000. Sok 5.000. Enggak. Mangsamu lagi teko-teko 50. Lantaran teko iki. Hah? Oh iya susuk tanggul oh beda wah lali yuk oh. Jeneng lali kok aku bareng ini tahu lali kok apain kali kan baling ini meneh eh? Omang ewu ngasih suwe omang ewu ngasih oh Udawa ngejak gojok ke Pateh Udawa koncernya mesok jenar ya apa Pateh Udawa koncernya mesok jenar keliru nunggu bukanya saya latihnya tidak kerampan set set adep lah belah kiri oh belah kiri ngalah tenang barangmu repot barang sedetik hilang bojomu bingung emang gubat gabit itu dong gubat gabit ini warnengen kita cek ya adep lah adep kan kita cek hei hei 75 tempun tiba wajeng bali penarem petok kula. Ngukur. Asli ganteng asline karo kan YouTube. Ha sing nang YouTube kan pinter kok. Kula ganteng asline kan bagus to lho. 70. Margo nah ngantek mikir terus. 70. Lah mikir-mikir piye? Amarga ra mikir sik ora mikir ya Bu ya. 70. Cita saya ke 85. Ah 80. 85. 80. Selawe 20 malah 10 meneh. Oke kae. 10. Ah, kayak kresek, dah, udah boh, kresek. 10 mana, bapak eh? 10 mana? Ya, oh ya, 10.000. 10 mana? Niki,
10.000. Baik kresek bapak maju. Ya kembali 10.000. 10.000 lagi, ini gede. Baik kresek Pak De. Ini gede. Woi kan derdek apa? Kau tangan mengemel lagi. Tapi barang gagai jangan toh. Ah ketarai. Barang gagai jangan emang buta rasi ya tangan. Astagfirullahaladzim. Janes. Ane bos 10.000 ngerti toh. Balon ini loh. Balon gua ada 5 der rupa-rupa warnanya. Berapa bat? 5 bat adanya 10.000 dua. Loro 10.000. Tiga berarti 15.000. Suwanto hari ini nggak Suwanto hari ini? Suwanto berapa? Burung. Ya? Ngaji. Kan Jumat. Jumat ya bu. Belum satu. Satu tambah satu sama dengan dua. Putarannya sini nih. Putarannya mas. Tadi tadi guru deh ya. Tak dong ae dadi guru padha ibuke ya dadi guru ya. Wis tak dong ae dadi tentara ya. Bosine yang panci ya. Ora. Iki Dik, wong jajan ya Dik ya. Wis jajan Dik. Hari Jumat ngamal berkah. Loh. Kayak cah cilik nang tuwa wong tuwa juga nang tuwa ane cah cilik harus golek duit ya. Beda cah cilik deling-eling biar aku bodho ya biar aku gak duit Pak Cemplon ngalu ngono iku. Oh kelingan terus. Gaji Dik. Gaji 30.000. Apa ya? Belum lor 10.000. Oh udah wah udah cekak malah tangannya derdek. Enggak ira kita 5.000 tak kayak iya gue nunggu mesti aku terupsi kok ya. Wih kayak itu 5.000 sih ya. Tak gue apa dite? Tak simpen sih. Ah Raisa tak gue jajan yang kucingan nang ngerti ya. Aku jajan sih tuh. Gue itu gue yang kucingan ya. Mana temu tuh ditaik-taik lagi. Orang pengertian wih. Karo jenggot, yang di jenggot tambah dijabuti ya. Lho, ini kan aku bian jenggotnya tak hitung mung telu mas. Kalau jenggot tikus, tenan gue. Didudut loro mau ngarek si tok dobu kaya ini mati wong isa iki. Kan aku mati telu lho mas. Bakul kirek? Bakul kirek siji. Karena melu. Karena melu. Ya si akana. Akhirnya si pengen ngirep karena melu. Nyangkana yang gane yang ada kak. Si arana nak penak ngemelu kak. Kan aku, weh ya. 10 sanga walu mang ibu. Mang ibu. Mang ibu. Oh, seneng anu. Ya nyo, mang ibu ne. Anu loro, kleru, maaf. Apa de? Ya ndak kira mencela-mencela. Mang ibu wes. Nang ambara wali mang ibu loro e. Ya Mas ya, ya. Ngomongke. Ngomongke. Ha kana ngendang ngerti nek kene 54 kana loro gelem kok. Mang ibu ne. Walu tadi 10.000 tadi ini walu 10 ora ngerti nak ora ngerti maksude wis menang ora tak kan menang wae kowe iki nah iya lho gua tak persani dhewe aja semelang pas ya woi hebat suarane krungu suarane gendang tung mbokmu. Ada mana? 5.000, 4 biji. Oh, 5.000. Apa tuh? 5.000. Sok mangai bu. Gue jam meringis yang nunggu gue kesorot malam meringis yang gue pas menang apa ya? Aku udah nunggu gue kesoteng ya. Mulai nanyain dalam masa adonya pada yoi sembrono. Orang nunggu ini tak syutingnya dunia, ya emang ibu no. Ngomong, makasih pelan. Makasih pelan. Makasih kanjengi. Makasih kanjengi. Agar ngono dadak repot. Begitu aja kok repot. Ya. Oh begitu aja kok repot. Mang ibu ne? Apa? Eh maju. Lah ngono wo, rasa tekan kono. Di syuting aja tak untung netok jadi piye. Adalah sak dunia ketiga aja bu ya. Dari mana bu? Dari Solonya mana bu? Sana. Wah. Bener dari kan Pak Eka. Bener dari Mas Sidi. Yesus. Wong ngerti apa angar golek cemplon yang tinom kok. Lek golek tekan ngrendeng kleru alamate.
Hei rolamati. Biasane nek kok mangun jaya anu sak drenge te kok mangun sih apa masih kok lho alamate ngendi? Ngerti mangkale nang kono. Lah kurang mbiyen. Aku karo kene wis kapok kecekel ya Satpol PP doyak-oyak. Ya kapok aku. Saya wis kapok tenan aku. Sudah ibu. Kau kan nak aku. Wen royal ya jadi tinggal kaosmu. Ora ya, ora tak royal. Kowe nang renteng kita tinggal. Nggih, waspada coba. Waspada, hati-hati coba. Ya kowe ngawasi dak dhuwur kono. Kowe nek nang renteng aja tak tinggal. Soale lek kena risiko ya aku. Tak tinggal kowe ra bayar, lha aku digoleki polisi. Cemnon iki goleki aku. Padahal mung kaos tok ya. Ha bahasa apa, Duk? Rancana buah yang ngono. Pitung puluh sewidak seket tang puluh lima gojek mas ya. Aja nesu ya. Aja nesu. Aku sing channel anyar lho tak gojek kira nesu. Wih lho lho dibuja mas, belum punya suami, istri? Belum? Istri pas suami? Istri? Istri, sudah. Suami belum? Belum. Nek rene bojo tak kandhani arek golek bojone ngarep pengadilan agama ngono. Pedotan. Oke pedotan. Regane mung ora 35.000 ya ngono. 35. Nek pedot 2 juta lho iki. Pedot 35. Bekas wong panturan. 70. Yang ngebul-ngebul ya ben. Mangun jaya tak isumi ati gemang kah ngebul. Wes. Kok ditarar ini ya? 35. Aku asline dedel ngene mung tak nggo. Nyenenge YouTuber-YouTuber. Pertama kali ya dentuk duit ngono lho. Nemen loro kanca-kanca pembeli-pembeli gan seneng. Aku dhewe iya padha senenge. Sampai kita sama-sama suka, pada seneng itu ibadah termasuk itu ganjaran ya. Kita sama-sama suka, kita sama-sama cinta. Wong cinta tidak harus memiliki. Ngono lho. Ya kan Pak Marco nah. Ya Rana. Cinta tidak harus memiliki ya nah ya. Oh, bener ah. Ngajal kowe. Aku cinta karo kono bojone mbok bener su. Nek tidak harus memiliki. Aku cinta ora oleh. Ngajal. Aku karo kowe lengok ketu. Ora tenanan lho ngun. Batine mangun wah awas ya Sumiati ya incer. Ini kata kalau ngebel-ngebel apa-apa uling-uling kan ya, rauh urusan apa jenis orang nekat ini gagah sama tenan. Ibarat becak tanpa roda nekat rane roda ini suruh maji minggok ngiwa pitung puluh tak saya ke tang puluh telur lima telung puluh selawai rong puluh molas bayar dan ini alis mali molas rapopo atas-atas ya ini garwannya apa pak? Bojo ini? Udu tak kira garwane. Mam nggih Bu. Lah tak kira jejer ya jare. Apa maksud e kon iki lho? Apanya? Meteran. Meteran kosong bentelas. Ya. Lho jeneng rezeki ngene iki ngon, ra mesti. Ana le badi, ana le rugi, ana le baul, ana le geblondrok. Biasa. Ngono ya. Kowe dadi YouTube anyar yo ngati-ati. Kuwi dijo karo kanca sing akur ya. YouTube karo YouTube sing akur. Bakul karo bakul sing akur ya. Pembeli-pembeli. Awas copet itu. Tono. Padha meneh 15. Mas. Iki ana limbatin 10 lho. Ana limbatin 10 kene nang lunga e. Lunga ya pen tetep 15 kok. Dodol kok ngabani aku. Ora apa-apa. Kale sinten bule mriki tak mriki. Ki Mbak Bu. Apa tenane? Nggih. Kale kula ngefan jenengan. Kerem delok YouTube nggih Mas. Kerem delok YouTube Mas. Nggih. Biyane pundi Bu? Cemani Solo? Nggih. Lah nggih kula ngelun kan mriki ngertos jenengane kula. Oh, kula ganteng mboten? Ganteng banget. Buah ya ya kita sih. Buat tambah-tambah ongkos ya Bu. Enggak apa-apa. Nggih. Buat tambah ongkos. Hari Jumat berkah insyaallah. Jadi aku dodol ngene ya kabeh ya sebagian nggo ngamal ya. Ora mung dunia tok wong donya turuti pira-pira kurang. Nek iso sengenger dintal kalau ya. Gandeng panas ora ada ora iso. Ya nah. Wong ya boneka yang ngene. Becane le duwe. Ki. Bojone disayang Mas ya. Mas sinten? Bojone Mbak Marco nah. Sinten mana Mas? Joni. Bejo. Disayang bojone nggih. Amun digetak-getak lho. Kok getak-getak ra kaya ngene bingung kok ya. Kok cepete deret-deret nglinting kabeh. Ya apa? Kok cepet dipeme deret-deret ora oleh ngudan ora oleh dia. Kuwi pikiran mule ngeres wae kowe iki. Mbak mikire positif pikirane ngeres. Kok masih kok lho nganteng. Bojone tenang. Bojone meteng tenang wae. Serah ya jajah lahir. Rais Setia Novanto ya. Mang eh? Rais Setia Novanto. Duh. Kali ini nabrak listrik. Oke. Okay. Oh, enak disek aja. Siapa kayak?
sing nabrak listrik ini tambal kene mlenteng ngene lho. Sopo kan? Dijak anak ya? Aku ora mani nyebut jenenge ndak salah kok aku. Mungkin lebih YouTube sak dunia dan buka enak salah ngomong aku melakukan yang pasal pasal 31 pelecehan orang bahaya kan tuh ya percaya di itu siapa kan telek. Oh telek ding mangga bisa sih sepuluh loro lalu sepuluh berarti ini marguna mah cemplan ya pintar tenan ya cemplan marguna ngerti nih sih ngepek bojo cemplan ya bejo ditinggal sepuluh iya ngopo saya ngomong lebih itu mangga ibu papat ya udah papat ya sapa lah ya aku ngerti kan kira udah duit anakmu apa tuh lah iya orang duit anakmu soalnya ya dewe soalnya aku gak ingin anakmu gak seneng di jaluk bapak ini pada gak rupi ini ya udah apa? Udah apa? Kafe pak ini kok jam beringin sih ngerono kecil tinggi lho bro kecil ngono wae menengah ya wes ngono wae nera tak kan menengah ya ya aku tak kayak ini wes jauh semelang ya. Ya, sitane loro ya. Loro. Loro ya, sebentar. Ayo juga kresek putih kuwi. Lah, iki tak kon kon temandang ya. 10.000. Londonge plastik wae. Wajah diplendenge kaya kondom wis sembrono kowe iki. Kon mendung kowe. Kon ndek markunah kuwi. Ijol 5000. Oh. Kowe rada mundur kono. Wis gawe mangan kurang ketan ketan. Ora apa-apa jenenge kok. Kowe tak eling mangan rumangsa. Rumangsa. Ha iya. Ora apa-apa ya Mas ya, gocek Mas gene wet 6 ya daripada sepaneng ya. Usum penyakit usum virus ana sepaneng bahaya kuwi. Mangan mana? Murah sine golek kanan. Heeh. Sapa ne? Mburi ngarep rono. Tenan. Golek Bu. Hah? Rana? Aku aduh. Wah. Shhh. Rana? Dikisah. Lanteng banget ya. Saya aku mau tak ngombesik mas. Wiswi yang ngelak ya mas. Nanti kita ngomong. Ya apa? Ngara-ngara tak idani tau mah? Ngara. Idani dosa ya. Ngara ya. Ardu ngombe uang didani. Dosa. Ngombesik. Bu. Ini sulung ya bu? Nggih minum nggih Bu. Mboten. Joli dhe. Nek kowe ndek gelem kae. Ora butuh anu. Nek duit gelem. Mboten pun bareng wedang. Putih wae nggih. Beda. Ganti lampu saya ya. Tapi tak tawa sing paling gede sih sing 30 watt. Soalnya apa rata-rata ini udah butuh. Wong baku lampu gede ini jarang-jarang masak dunia ketiga. Oke, sing cilik-cilik cetone cepet laris. Nek sing ini arang-arang wong golek wong duwe. Apa, Dik? Ning yo ngene iki terang-terangan iki kula aku iki bengi-bengi. Jam 3 bengi. Nek nyang toko celemut. Soale jam 4 udan. Nah nek maling mantolan jarang mungkin, Mas. Ya ra Mas ya. Mas Tayo ya. Heeh. Mas Tayo. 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 Tayo gobat-gabit jenenge. Tahun 5. Wah, cemplung liwatan jeblak ya tahun. Nah, ini gawan bayi kok mas. Yakin gue mau ngangin cita-cita dari tentara. Ora iso. Mula mangan judek tajak yang seragen pas ini kan. Masalah yang ngantin, wah, wah iso cemplung ya. Biasanya celelean. Ada lo ngon lah kan. Nyata nih, iso gubat gabit li ya kan. Pitung puluh lima. Pitung puluh. Swita. Kuen Arman tuh, kan Mas Rawi gelem. Neng bajar lho. Lah neng YouTube ora bajar ki piye kenang-kenangane tekan sok ben kok. Wis mati YouTube sik urip mlaku terus kok sik kondang kok. Umpamane ngono lho kuwi. Iya. Kapan Liman tuh? Ora ngerti ya. Anakku cek debut gawe. Oh, apa kowe rabi menes sih? Ora. Tak kira rabi menes. Oh, umbus aku mrono. 75. 70 swidak 50 65. 40 35 30 bayar. Kali dewe selawe bu ngancung selawe ini penontonnya rada sidik ya selawe gue kan youtuber dok selawe selawe harma iya selawe wakah ta selawe ya wes gede lho gue apa le cilik mau yang paling kecil ini palu ini tak entek nesek mas sudah saya ketang puluh pernah tak mut mencirit mutun tak eh gah tang puluh telung puluh lima telung puluh selawe itu ngeneng orang puluh sangalah bolehlah molas. Rapa apa yo? 10 yo. Oh, kamu 15 kok. Ya nyos, nyos 10. Ya, rawus. Nah, 10. Ayo. 10.000. Ijo, ijo, Pak. Endi? 10.000.
Sepuluh ribu. 10.000. Plastik gratis. Ada. Niki plastik. Iki enggak iku. Hah? Kira ana plastik. Plastik. Wong cilik iki nyo. Wis protes ngono. Wong plastik kan pucuk minti-minti wae dijaluk. Padha menah 10. Arma. 10. Bekas JP enak kok. Dari berat balik. Iku pane dadal sepira masalah sing penting YouTube jalan. Ya masih kaya. Masih kaya wah, jos Pak Cemplon. Itu namanya Ibu Bunjil subscribe ini. Tumlo lima. Pitumlo. Aja saya mangun jaya kuwi tang mleh Ibu Bunjil. Tumlo lima. Geleling ngulah. Tumlo lima. Wes, nasibe nasib apik ya. Tumlo lima rumah. Tang pulo. Tumlo lima. Tolong pulo. Ki apa to ki? Dua orang menunggu lo, kaku kayak angeti apa? Tambah lima. Tambah lima. Tambah lima. Tambah lima. Tambah lima. Malah 10.000 bolak balik. Tidak apa-apa 10.000. Raisa 10 gelem kok mangan.